Music Cindy Blue. Lalatan Dukuh Koro RT 3 RW sekawan Siti Mulyo Pucak Wangi Kabupaten Pati. Alhamdulillah ya nak. Baru kedua ini ya. Baru ping telu aku kowe ping pindho tok. Aku ping pindho nek ping telu ya. Nah wonten telepon Mas Ian Gembel sekan Ibu Eti. Nggih. Ya ngaturke lelagon Cahayu apa? Mboten nuluk salam riyen. Ya manut. Saderepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uluke ketoke japek cah ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya ngono. Lah ya kudu. Mengke ibu-ibu mawi ngersake nyanyi napa request tembang monggo. Nggih Bu nggih. Ampun mirsani tok. Nah, ya nak ngatur lelagon kangge nglelipur para tamu para lenggah wonten dalu kalenggahan. Apa Cahayu? Stasiun Tugu napa Grigis? Stasiun Tugu mawon. Stasiun Tugu. Ya, ini permintaan dari Mbak Cantik yang ada di depan. Yang mana Mas yang pakai baju pink itu ya? Oh, iya. Sari Bita sini nggak apa-apa Mbak? Monggo Ibu. Sini, ya. Ikut joget bareng berdua? Nggak mau. Oh nyawer aja. Oke baik. Ya. Stasiun Tugu. Ing wengi nalikane aku pisan ketemu tak ontapke sliramu pamit aku pamitmu bali neng kunomu. Stasiun Tugu sing dadi saksi kang bisu muga-muga diramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu.
iya tuku kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tuku. Matur sebagai panuwun saya tebang Stasiun Tugu permintaan saking adik Kang Hamko Gati dalu kalegan tasih sesarang kelas kadang Diksa Music SP Pro dan juga boten kata lompen wonten Jawara Production Multimedia Video Shooting pertama